Nah, semua amale wong iku diarani ora tok mayit, ora ana gunane kanggo mayit. Iku wis ning akhirat. Dadi akhirat iku yaumala yanfa'u malu wala banun. Tapi nek ijek ning kuburan iku kabeh ulama ahli sunnah berpendapat didongane iku ijek kena, diamali ya kena. Mergo ning kuburan iku urung sampe napa? Akhirat. Mulane Quran nyebut wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Dadi wong iku somben ning akhirat iku ngenteni bar alam kubur. Nah ning alam kubur iku apa istilahnya wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu sadisatu an Abdillah ibn Mubarak Hafidil Qadim Nuh al-Maruzi Man sholla kulla yawmin isna asyrata rakaatan faqad adda haqqa sholat Wal maqalatu sadisatu ni makalah kang kambing 6 Iku an Abdillah ibn Mubarak sangking Abdullah ibn Mubarak Rupanya Hafidil Qadim iku kutune Qadim Nuh al-Maruzi Kutiano dawuh ini Rupane dawuh ngene man sholla kulla yaumin. Mante sabane wong sholla salat sapa man kulla yaumin ing saben-saben dina isnatai asyrata ing 12 apane rakaatan rakaat. Wa yauta isna asyara rakaatan iku rakaatane rakaat loro qabla subuhin sedurunge subuh. Wa rakaatane lan rakaat loro qabla dhuhurin sedurunge dhuhur. Wa rakaatane lan rakaat loro badha sausi dhuhur. Dadi men pinten loro men 6 nggih. Wa arba rakaatan lan patang rakaat qabla asrin sedurunge asar. Warokatani lan rokaat loro badha maghribin sakse maghrib. Wong sing salat 12 rakaat, mesti salat sunat niku faqad adda mongko teman-teman nekani sapa man haqqo salate ing hak-hake salat. Dikawlihi karena dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahimallahu imro'an. Rahimah melasi sapa Allah imro'an ing awak-awakan. Salat kang salat sapa imro'an, salat kang salat sapa wong Qoblal asri sedurunge asar salat arba'ane papat. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusolli salat sapa nabi qoblal sedurunge asar salat arba'ane papat. Yafsilu kang misah sapa nabi bainahunna antarane arba dipisah bi taslimi lan salam. Maksudnya 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Wali Tabrani lan iku tetep kowe diriwayat Tabrani utawa dawa man shalla arba rakaatin. Manti sabane wong shalla salat sapa man arba rakaatin qoblal asri. Haram mau pengaram no sopo Allah Allah. Badan aku ing badan iman diharam no alam nari ing atas sendok. Wana kola lan ukel sopo Syekh Khalil Ar Rasyidi minat dimyati firmat dari Robi. Ing dalam kitab Almat dari Robi. Mana ni Almat dari dagangan Ar Robi kang mari badi. Almat dari dagangan Ar Robi kang mari badi. Min khobari muslimin sange hadis Imam Muslim dan ada buah ma min abdin. Orang nanti kaulah yusolli kang sholat sapa abdillahi ta'ala korona Allah ta'ala fikul yaumin sinta asyrata yang rola sabane rokaat dan rokaat kita tahu an korona sunat ghaira faridho dan khali ora fardu ila bana kecuali bangun sapa Allah Allah lahum ariman baitan yang omah fil jannat yang dalam suarga Zata nambai sapa at-tirmidhi yu imam tirmidhi Zata nambai sapa at-tirmidhi yu imam tirmidhi arbaan yang papat qabla dhuhri suri dhuhur Warokata ini lan rokaat baca sausi duhur, warokata ini lan rokaat baca maghrib sausi maghrib, warokata ini lan rong rokaat baca isya sausi isya, warokata ini lan rong rokaat qabla sholatul khodati sedurunge sholat isu. Wali Tabrani lan iku tetep kediri riwayat Imam Tabrani itu ana dawuh ngene man sholla qabla dhuhri. Wali Tabrani lan iku tetep kediri riwayat Imam Tabrani itu ana dawuh manti sapa wong sholat sapa qabla dhuhri arba rakaat ning patang rakaat. Kaan nama tahajjud, koyok-koyok iku tahajjud sapa wong bihinna kan arba rakaatin mindalati saing bengine wong. Wa manti sabane wong salat-salat sapa menan guna ing arba fi'a dal isai sausisa iku kamis lihinna koyo padane arba mindalatul qadri saking lailatul qadar. Di wong sing salat patang rakaat durunge dhuwur padha karo tahajjud utawa padha karo entuk lailatul qadar. Wa min samalan ing sanging kene-kene panggonan kala dawuh sapa Ibnu Mas'udin Ibnu Mas'ud. Dawuh ngeten, laisa ora ana perkara apa sek, laisa ora ana apa sek perkara. Ya'dilu kang iso ngimbangi apa sek. Ya'dilu, kados tengene Quran al-Baluhum kaumu ya'dilu. Ya'dilu kang iso ngimbangi apa sek salat al-lail ing salat bengi, min salatin nahari sanging salat rino illa arfan kecuali papan. Qabla dzuhri sedurunge dzuhur. La wa fadluhunna ta keutamaane salat patang rakaat qabla dzuhri. Ala sholatin nahari ngatasi sholat riyunaku wafat luhunna ala sholatin nahar
Wafat luhun nauti keutamaan sholatul laili. Wafat luhun nauti keutamaan sholatul laili ala sholatin nahari ngatasi sholat rino. Iku kafat lil jamaati kau keutamaan jamaah ala sholatil wahidi ngatasi sholat dewian. Wakana lalu sopo nabi yusalli sholat sopo nabi hinna ing ikilah arba. Wayuti lulanda ana sopo nabi fi hinna ing dalam arba. Arba kau belah duri arruku aing ruko wasuji dalam sujud. Wayaku lulanda wa sopo nabi innaha sa'atun tuftahu fiya abwa bersama. Innaha saat temene waktu qabla zuhri iku saatun iku mongso tuftahu kang den buka fi ing dalam sa'ah apa abu abu sama ibu pintu-pintu ni langit fa uhibbu mongko seneng sapa ingsun fa uhibbu mongko seneng sapa ingsun ayas uda yen to munggah li kedu ingsun fi ing dalam sa'ah apa amalun amal salihun kang soleh itu masa-masa sing langit dibuka mulane aku seneng pas iku amalku soleh munggah. Waman disabane wong somai ku poso sapaman mingku isaharin sangi saben-saben wulan poso salah satu ayamin ing telung dina. Waya di salah satu ayam ku ayamu ibro-bro dina albidu kang putih-putih poso ayamul bid. Waya di ayamul bid iku asali sa'asyara iku tanggal 13. Iku asali sa'asyara iku tanggal 13. Waya ahada asyara sampai tis'ata asyara mabni fatkha gitu. Ini umur kok edah. Wata liyahu lanseng nyandingi telulas iku 14-15. Telulas 14-15. Illa fil hijjati kecuali ing dalam bulan Dzulhijjah. Kena bulan Dzulhijjah kan berarti ana tasrek sing mulai tanggal pinten? 11, 10, mboten kan ayamul bidhe kan karuan gae. Mulai 13 kan napa? Ijet napa? Tasrek. Berarti terhitungnya mulai 14, 15, 16. Illa fil hijjati kecuali ing dalam bulan Dzulhijjah. Yasumu poso sepuang asadisa asyara ing hari ke-16. Ayo mantos sedina badal usah sisa disasar badal asali sasar hari jadi gendine hari ke-13 mergo jek tasrek. Wa hikmatu kauniha uti hikmah anane ikilah mok poso telung dino kauni hadihi siyam iku salah satan telu. Kenapa tiga hari kok kayak puasa satu bulan iku ngene annal hasanata satan mereka api anu bi asyri amsalihah iku lawan per 10 atau kelawan 10 kadar 10 sepadane asyra hasanah. Fa shaumu mangko di poso telu ka shaumi syahri kaya dene poso sawulan kulihi sakabehane syahr. Mergo per 1 bernilai 10 berarti nak telung dina padha karo bernilai napa 30. Walidali kalan krana ariki asul hasil apa asli sunnati pokoke sunat bisa misalah satin kelan poso telung dina min ayi ayami syahri sanging ndi wae dina-dinane wulan. Ada kalau kau mengkini fitur fatih dalam kitab tuhfa. Karangan Ibnu Hajar itu tuhfatul muhtasin. Wang seng poso mingkul di sahrin salah satu ayam fakot ada. Mungkin teman-teman nekani sepeman hak kosiami eng hak hak poso. Waman di sabane wang koro amoco sepeman kula yaman eng saben-saben dino. Moco mi ata ayat ini satu ayat. Fakot ada. Mungkin teman-teman nekani sepeman hak kol kiroati eng hak hak moco. Lawa kiraatul munjiat diutai moco ayat-ayat munjiat. Ayat-ayat sing nyelametno asap ati kang pitu iku aula luweh utama. Wa kiraatul munjiat diutai moco surat-surat sing nyelametno asap ati kang pitu iku aula luweh utama. Wa yati asap atul munjiat iku alif lam mim tanzil iku alif lam mim tanzil wa yasin lan yasin wa fusilat lan fusilat wa dukhon lan dukhon wal waqi'atul lan waqi'ah wal hasyr lan surat hasyr wal mulku lan surat al mulku. Wa ayyakra alanta maca sapa wong ida asfahana likane isu-isuan sapa wong wa ida amsana likane sore-sore man maca awa ilal hadid ing kawitane surat hadid ini subhanallah ma fis samawati wal ardi wa khawatimal hasyri wa ayyakra ida asfaha awa ilal hadid wa khawatimal hasyri lan pungkasane surat hasyr ngene kula anzalna hadzal qur'an sampai wa wa la ilaha illallah wal ikhlas lan surat ikhlas wal muawwidhatin lan surat muawwidhatin oleh maca salasan-salasan khali telu-telu. Wa man desapani wong ta sedekah iku sedekah sapa man fi jumatin ing dalam sak minggu Jumat bi dirhamin lan sak dirham. Au bima ta kelan perkara yusawi kang madani apa mahi ing dirham. Fakot ada mongko teman-teman nekani sapa man hak sedekah te ing hak sedekah. Wal maqalatu sabiatu te maqalah kang kaping 7 iku ngene. Qala dawuh sapa Umar Sayyidina Umar radhiyallahu anhu le dawuh al fukhuru arba'atun. Al-bukhuru te lautan Al-mutasiatu te sekang luas Al-jami'atu kang komplit. Jami'ah maknanya komplit. Sesuatu ada semua itu jenis. Iku arba'atun iku papat. Minal anwa'i sang bro-bro warna.
Al hawa te hawa nafsu ku bahru dunubi dadi segarane dosa. Pokoke hawa nafsu wis mari dosa tok. E mailanu nafsi tegese uti condonge nafsu ila syahawatiha maring syahwat-syahwate nafsu min ghairi talab syar'i kelawan tanpa tuntutane syara. Nafsu dituruti tanpa panduan syara iku jami' ilmu anane ngumpulno ngumpulno li dunubi maring dosa. Emailanu nafsi tegesi condongi nafsu ila syahwatiha maring syahwat-syahwati nafsu minuhiri tolak bisyari iklan tambo tuntutane syara iku jami unik ngumpul noli dunubi maring berot-berot dosa. Wa nafsu te nafsu iku bahru syahwati iku dadi lautane berot-berot syahwat. Ayin nafsu tegesi nafsu al-ammar tukang akeh perintah ini ngelek. Yang kota amir, amir dimubalakono dadi ammar berhubung nafsu mu'anas dadi ammaroh nafsu sing banyak memerintahkan kejelekan. Waya di an-nafsul ammaroh iku alatikang tami lukang condong opolati tami lukang condong opolati ilat tobi ati maring kewataan al-badaniyat ikang bungso fisik bungso awak watak murulan perintah opolati biladzat iklan berapura keenaan utai nafsu ammaroh sing kelakuane mu condong ning kenikmatan fisik iku jami atun iku mu ngumpulno liharokati nafsi maring pergerakan atau beruntai nafsu. Faya mengkau tahi nafsu amarah iku makwas syururi iku nggon keelean. Iku makwas syururi iku nggon keelean. Wa mamba'ul akhlak ilan dadi sumber akhlak. Adami mati kang tercela. Adami mati kang tercela. Bon. Wal mautu temati iku bahrul akmari iku minangka dadi lautane pira-pira umur. Pira iklan roh. Jadi orang kalau sudah mati itu berarti di situ semua umurnya sudah terkumpul. Ail maut itu tegese mati itu jamin ngumpulno lil amari maring pira-pira umur. Wa fi nuskhatin niku tetep ing dalam siji nuskhah utawi dawuh bahrul a'mali. Iku dadi lautane pira-pira ngamal bila miklan lam. Fa ya monggo ta wiki ku kakawli ba'din koyo dawuh sebagian ulama al mautu sundukul amal. Al mautu te kematian sundukul amal iku dadi pedine amal. Wal kubru te kuburan bahrun nadamati iku dadi lautane pira-pira kegetunan. Wal kubru te kuburan bahrun nadamati iku dadi lautane pira-pira kegetunan. Maknane kuburan ail barzakhu tegese alam pemisah. Barzakhu pemisah. Terus ayat bainahuma barzakhul la yabghiyan. Al fasilu kang misah bainat dunya ing dalem antaraning donya wal akhirati lan akhirat. Iku jami uniku ngumpulno li anwa il humumi maring sekabiani biro-biro warnane kesusahan humum jamai humun kesusahan ala tikang ya tamanakang arep-arep sopo sohi dua wong kang duweni humum anaha sak temene ikilah humum ikulah takko iku ratu nibu apa humum. Maksudnya saat itu orang berharap bahwa semua kesusahan iku ratu terjadi. Ini gampang sedang-sedang kesempurna kalau terang non itu masalah alam barzah ya. Terus ngeten iki kula niku nate neliti teng Quran ya. Dadi sing diarani akhirat niku sakwise kiamat. Nggih, dadi cara madzhab ahli sunnah wal jamaah sing diarani akhirat sakwise napa? Kiamat. Nek wong mati iku jenenge ning alam barzah, nggih, nek ana mati iku ning alam napa? Barzah. Kaya dawuh Syekh Nawawi iki jenenge kuburan niku alam barzah al-fasil bainat dunya wal akhirah. Nah semua amale wong iku diarani ora tok mayit, ora ana gunane kanggo mayit. Iku wis ning akhirat. Dadi akhirat iku yaumala yanfa'u malu wala banum. Tapi nek ijek ning kuburan iku kabeh ulama ahli sunnah berpendapat didongane iku ijek kena, diamali ya kena. Mergo ning kuburan iku urung sampe napa akhirat. Mulane Quran nyebut wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub asun, jadi wong iku somben ning akhirat iku ngenteni bar alam kubur. Nah ning alam kubur iku apa istilahnya wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Dalil kedua yaiku Nabi dawuh idza mata ibnu adam ing qata amaluhu illa min salasin. Jadi mati, mati iku berarti ning alam barzah. Nah ning alam barzah berarti dekne jek entuk kiriman sedekahin jariyatin dan amal soleh dan waladin soleh. Mergo jek ning alam napa? Barza. Nah semua ayat sing orang iku gak ana gunane ngamal iku ayat tentang akhirat. Napa ayat tentang napa? Akhirat. Akhirat iku alam sing sakuse rusake donya kabeh, gak ana kabeh donya,
wis kiamat, lah iku lagi awal masuk alam napa? Akhirat. Paham ge? Tapi nak ning kuburan niku jek jenenge alam napa? Barzah. Alam barzah iku urung akhirat. Berhubung urung akhirat, ayat-ayat tentang amal ora tok mayit iku tentang amal mayit sing posisi teng ngendi? Akhirat. Boten mayit sing posisi teng alam napa? Barzah. Mulane masyhur kados teng kitab I'anatut Thalibin karangane Said Bakar Saton. Kalau nanti mau coba sampai delok tenggane bab-bab misalnya nak Jumat itu kan mau coba Yasin kan gue keluarga sing wis mati-mati ini. Sehingga cerita saya Abi Bakar Saton di sanad kita itu mesti sampai situ. Ya. Gak ada sanad ulama Indonesia kecuali lewat saya Abi Bakar Saton. Sekarang kita menepuk ya natut Thalibin. Niku wonten wong soleh ngipi-ngipi kuburan niku nak ana wong dungani kuburan itu rebutan. Rebutan, mergo rebutan donga umum. Mesti kan wong donga kan ana paket umum walil mukminina. Wal mukminat. Nah, mayit-mayit yang di kuburan itu do rebutan paket umum sing didongakno peziarah walil mukminina apa? Wal mukminat. Kecuali ada syekhun kabir ana syekh sing sepuh enggak rebutan ditakoki. Lima daya saya kira rebutan. Aku iku wis luweh-luweh dikirimi anakku. Anaknya jenengan sinten bakol, bakol itu tukang sayur ning pasar iki. Iku tiap malam Jumat macan aku Yasin sehingga aku ora perlu rebutan paket umum. Aku wis cukup luwe-luwe dikirimin apa anak. Nah, bukti bahwa ini ru'ya haqqin impian sing bener di Syekh tadi marani. Iki ceritane Syekh Abi Bakar Sato. Marani pasar itu digoleki ya betul ada bakol itu, tukang sayur itu dan betul anaknya yaitu anaknya ditanya ya punya amalan maca no Yasin setiap malam napa Jumat. Singkat cerita setelah beberapa bulan saya tadi mimpi lagi, mimpi si mayit tadi yang sepuh tadi melok rebutan jatah umum, melok rebutan apa? Ditakoki limada. Saiki sing ngirimi aku ora ono. Terus diparani meneh di pasar itu ternyata cah pemuda tadi sing bakal sudah meninggal. Nah, itu kan kelihatan sekali. Padahal dawuh kanjeng Nabi ngimpine wong saleh iku di 42, ada yang riwayat 40 dari min juz'in nubuah. Jadi ngimpine wong saleh iku 40 dari min juz'in nubuah. Jadi, makanya ngimpi iku penting. Kula nggih nembe badhe nyiapno makalah tentang mimpi. Kula terangno ngeten. Lan cara kula nggih sinten mawon kudu ngaji. Nek ngaji ku sing akeh. Senajan to wong kabeh ora wajib alim, tapi nek ngaji ku sing akeh. Mergo nek ora akeh ku kuat, wis ngandel kula. Kaya ana wong ekstrem muni kaulul kafir ora ditampa. Omongane wong kafir ora kena dindel, omongane wong fasik ora kena dindel. Kula niku insyaallah hari-hari niki niku teng sido kiri wonten makalah tentang hal-hal seperti itu. Boten iki penting kula terangno ten jenengan, kula baleni malih. Problem kita jare Dawi Said Muhammad. Wong saiki ku ora gelem sinau akeh. Akhire gak ana ra'ihatul ilm, elmune ku ora ana blas. Ini Dawi beliau teng mafahim ya jibuan tu sokha. Misale ngene, ana wong muni wong kafir iku nyipine ora ditampa. Iku teng cerita Said Abbas iku zaman dereng Islam. Ya kula baleni malih Said Abbas dereng ngene wae. Islam niku ngipi takok Abu Thalib, ya Abu Thalib mbok rewangi ngono kowe bela Muhammad iku kowe untuk perlakuan khusus ta ora, ta yo ora ono gunane kabeh. Jawabe malaikat, jawabe Abu Thalib sing teng alam barzah niku. Ya lumayan, baru kaya aku ngurmat Muhammad iku lumayan. Jatah-jatah siksa sing mergo kafirku iku terkurangi. Niki cerita nggih dohir ya. Cerita dohir jane dohir Abu Thalib pancen mora mata alal Islam soal hakikate ge wae udah apa alam. Karena banyak perkhilafan ulama di situ. Terus kedua ini ketemu Abu Lahab, mimpi ketemu Abu Lahab. Abu Lahab niku tiap Senin niku adabe dikurangi. Mboten niki cerita betapa di dunia ini masih alam barzah. Yang iki Said Abbas. Tiap Senin niku adabe dikurangi. Mergo dekne begitu gembira sekali. Ketika krungu lahire ponakane ini ku kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saat itu juga Aminah iku dibebasno saka beban kehidupan, yaiku biayane dicukupi,
Toro Jawa bagian ubah-ubah bagian hormat bayi iku dikai candalme Abu Lahab jenenge Suwaibah napa Al-Aslamnya. Jadi kamangane saking senenge diponakan lanang calon pemimpin. Dene nak muni ora calon nabi calon pemimpin. Saking senenge. Terus dadi kurangnya adab tiap dina Senin. Nah, terus intinya terus Sayyid Muhammad cerita iki ku ru'yal kafir mimpinnya Abbas saiki akeh wong Wahabi wong dindi ku ru'yal kafir ra kena dindel mosok Abu Lahab kafir kok manfaati amal ketika mahabbah ning Kanjeng Nabi cara berpikir pokoknya asal nentang wong kafir mosok manfaat amalin terus dalil macam-macam lah misalnya wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alna wahaba'am mansurun. Singkat cerita saya baca itu di kitab Fathul Bari juga sarahnya Bukhari di karang Ibnu Hajar Al-Asqalani niku gurune Zakaria Al-Ansori. Terus alim-alim tiyang riyen niku Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nyarai Bukhari. Niku gadah murid jenis Zakaria napa Al-Ansori. Zakaria Al-Ansori gadah murid Ibnu Hajar napa Al-Haitami. Terus sampai gadah murid sing aran napa Fathul Mu'in. Terus beliau ngendikan gini kitab Fathul lah anak kok edah itu mbok anggap kok edah itu mau manggar wong kafir omongan era ditompo raga ada dalam ilu nubuah saiki pertama nabi roh nak dik ini calon nabi masyarakat rohnya kok wong eno tak Muhammadiyah apa kok roh ibu bahir roh ibu bahir wong, wong islamnya terlambat ngerti dalam ilu nubuah pertama jadi gunjingan nak hadal hulam canom iki calon nabi omongannya bahir kafir itu ya darah, kafir tau orang? Kafir omongannya hiroglu, kafir tau orang? Kafir dukun misalnya, dukun-dukun itu gue gernya Mekah biasanya aku bisa ngakses langit, saya gak ada kok setanku ceblak-ceblak itu ada apa, gere-gere rakaruan kena didel tau orang? Kena makanya dawe Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani neng bab-bab popularitas atau mutawatir iku diterima dari semua pihak walau min kafirin au kahinin senajan to cek wong kafir cek dukun. Karena tadi terus Said Muhammad cerita lagi. Saiki Nabi Yusuf iku duwe karir dadi sugih. Kok balen malih. Nabi Yusuf duwe karir dadi sugih dadi bebas saka penjara. Mergo nak wil ngipine sapa? Al-Amir. Pemimpin Mesir pas iku kafir ta muslim? Kafir. Tapi ngipine ditakwil bener. Berarti ngipine wong kafir ora mesti salah. Ini arosab apa korotin siman. Umpama tiap ngipine wong kafir salah mesti Nabi Yusuf jawabe moh ngruyal kafir wae kok tak takwil bareng la opo. Ya mulane ngaji ben wong ngurus duduk perkarane. Mana kaulul kafir yang enggak kita terima, mana yang perlu kita terima. Karena kadang kaulul kafir itu jadi adit, jadi penguat hadati. Penguat iki agung. Mengenai kita ini kudu kulino ngaji ku detail. Ojo kok melok kok ida umum, kok ida umum ya wong kafir ra oleh ditompo, wong wis mati ra kena dikirim itu. Ngono iku kok ida umum. Di sini ada spesifik-spesifik gitu. Nah, kelirune kelompok-kelompok sekarang sing anti wiridan, anti tahlilan, anti ngirim dungane mayit nganggo kok ida umum. Wong mati berarti amale terputus. Lah terus Kanjeng Nabi gunane apa ge istisna ilamin? Salasin kecuali dalam tiga hal. Sedekah apa? Jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi awalatin solihin yatuna. Terus wong kafir ngomongnya ra kena ditompo. Lah terus piye nek ra ditompo total saiki dalailun nubuwah kabeh sing ngomongi wong kafir asal usule. Makanya kita harus dilatih dalam bab-bab tertentu harus proporsional. Mane kula niku alhamdulillah wonten tim kajian saking nggih saking santri sarang saking santri sedo kiri. Dan mereka sudah pinter karena tamat aliyah takjak mengkaji hal-hal seperti itu. Karena kalau enggak habis ya. Iku mau pikirane nyongkone kuburane wa akhiran ndak kuburan itu belum akhirat. Mane Sayyid Nawawi iku ngerti nek wong pikirane ngono nek beliau nerangno kuburan iku apa? Ail barzah. Barzah iku alam sing fasil benat dunya wal akhirah. Tapi urung akhirat. Jelas itu urung napa? Kira-kira disebut wami waroihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Ana alam barzakh ngenteni nganti kebangkitan saka kubur. Nak wis yaumi yub'atsun lagi setar alam akhirah. Nak urung yaumi yub'atsun jenenge alam barzakh. Nah, semua amal yang gak iso dikirim ning mayit iku mergo alam akhirah. Nah barzakh masih bisa. Ya jelas ya tadi.
Ane mazhab ahli sunnah itu detail. Ya detail mau karena ya semacam sing wong ngalim-ngalim mulane kowe jogeman sithik-sithik kok omongane wong fase kerak kena ditampa. Saiki arep penono wong kesasar ning dalan tak kok budi daleme niki. Para wong tatonan terus ra dindel padahal bener. Kan wong jarang to bodoni urusan ngene. Wong menika lho daleme mboten kula tampi jenengan fase ya kesasar. Kowe dhewe ya fase kok anggap aja dulurmu ra wis. Dadi tidak semua mengandung fase gitu ditolak. Paham gitu, jadi jelas ini kaya wawin apa kasusnya sinten kaya beberapa dalil ilmu nubuah hibat dengan Sayyid Muhammad ketika nerang no. Ya mau kaya ru'ya kafir kadang ya bener kaya mau ru'ya amir, amir itu Raja Mesir buatan kitfir ya, nak kitfir atau saya ini PM gitu. Jadi yang dibuju Zulaikha ini buatan amir ya, buatan apa? Buatan amir ya, kitfir itu terus ini mungkin PM Perdana Menteri sing dibuju sinten Zulaikha, tapi nak sing pemimpinnya Al-Malik, wakil Al-Malik tuwani bih ini Al-Malik ini rojone. Al-Malik ku ngipi ini arosab abakorotin simani yakuluhun nasab'un ijab. Iku nyata gak nyata. Ditakwil Nabi Yusuf ngon. Jenengan ngalami satu masalah. Iku tahu 7 tahun pertama iku panen loh. Iku jenis ini arosab abakorotin siman. Siman ku lemu. Ono sapi lemu pitu. Berarti pitung tahun pertama iku masalah loh, loh jinawi. Tapi yakuluhun nasab'un ijaf. Tapi sapi-sapi sing lemu pitu mau kok dintekno dipangan sapi-sapi kuru sing jumlahe pitu. Terus tak wilane jare Nabi Yusuf ada 7 tahun masalah sok bentek ambek 7 tahun masa pacek. Terus rojo iku wis mulai dhisik ra gelem mikir. Ya saiki pokoke kelola kowe atur kowe piye supaya cukup. Dadi rojo mulai dhisik nakalan gedim ngono ya. Ngongkon ahli hukum yang ngomong sing ahli ekonomi wah dia mah mikir ya pokoknya kok repot kabeh pokoknya kurus kue ya. Nah, terus diurus Nabi Yusuf itu masyhur 7 tahun sing masalah dikumpulno enggak boleh diambil sama sekali cara kene ora oleh didol illa qalilan mimma takulun oleh jupuk ya sekadar yang mau dimakan. Wal maqalatu timakalah asaminiatu kang kaping 8 an Utsman radhiyallahu anhu saking Utsman radhiyallahu anhu dawe Sayyidina Utsman ngene wajad tu metuki sapa ingsun halawatal ibadati ing manise ibadah tak petuki fi arba'ati asya'i dalam papat pira-pira perkara aku nikmati ibadah itu dalam 4 hal awalu hate kawitane arba'atu asya iku fi ada'i faraidillah ing dalam nekani pira-pira fardune Allah yasiriha yasidi faraid wa asiriha lan yasiriha yo gampange faraid sing gampang wa asiriha lan angele faraid cek fardu enteng, cek fardu apot, kabeh tak lakoni. Dan nikmat, setiap saya lakukan itu nikmat. Ya nikmat itu penting, ben kesana itu orang geremeng baik pengeran. Tidak kan sholat kok geremeng, berarti gue gak ngergani pengeran. Diutus pengeran kok geremeng. Ini syarat ibadah, gue tuh halawah. Halawah ngerasa manis, ngerasa nyaman, ben ngergani pengeran. Jadi diutus pengeran itu happy, seneng. Jadi halawah, manis. Wasani te sing kaping pindho iku fistina bi maharimillahi ing dalam ngeduwi pira-pira barang sing diharamno Allah. Sohiri haya cilik maharim wa kabiri halan gedene maharim. Wasali su te sing ketiga iku fil amri ing dalam perintah bil ma'ruf iklan barang apik. Bahwa te al ma'ruf kullu ma sakabane perkara. Yahsunu kang bagus apa ma fi syar'i ing dalam syarak. Wabtiqa usawabilah lan golei ganjarane Allah. Bahwa tidakwa ibtiqa usawabillah min adfil illati sanging atafi illat ala ma'luliha ing atasi sing din illati illat. Maksudnya ini loh. Kenapa kau amar ma'ruf? Mereka golek ridane Allah. Mestinya orang kok nganggu ataf libtiqa usawabillah. Jadi jenis adfil illah ala ma'luliha. Normalnya kan al-amru fil ma'ruf libtiqa usawabillah. Nganggu apa? Lam illat. Lam krono. Tapi itu lagi nganggu apa? Ataf. Nanti min adfil illah ala ma'luliha. Warofi uti sing kaping papat finahi ku ing dalam nyegah anil mungkari sanging barang mungkar. Wawo uti kang larang mungkar iku ma perkara ya sakang ora ana iku ing dalam ma apa ridha wa ridane Allah taala min kaulen sanging pengucapan au fi'lan ta penggawean. Wal ittika ulan ngrekso ail ikhtirasu tege sing ngrekso ngrekso min hudo billahi sangking murkane Allah. Wawo te dawu wal ittika min hudo billah min atfis sabab sanging atafis sebab alal musabbab ing atase musabbab.
Wal makola tu tasiatu tema kola kangaming songgung ini kola dawe sopo Sayyidina Utsman Ali dan Radhiyallahu anhu. Dawe ini arba'atun te barang papat menal kisoli saing pro-pro tingkah iku dohiruhuna. Utawi dohiri arba iku fadilatun iku apik. Akhiran tegese keapian kasirun kang akeh. Wabatinuhuna te jerone arba iku faridatun iku wajib wajibatun tegese wajib. Ada empat hal sing dohiri iku ya apik, jerone malah wajib. Yaiku siji mukhalatatu sholihin, yaiku ngumpuli wong saleh-saleh kabeh. Iku yo ndohire yo apik, malah jerone wajib. Mergo kowe iso dipandu kebenaran nek kancanan wong saleh. Aja maca buku dhewe terus fatwa sembrono. Ora oleh ilmu kok terima maca buku, maca kitab dhewe kudu musalsal ila Rasulillah nganggo guru. Nek mahami dhewe wating selingkrah. Ngomongane wong kafir ra kena ditampa terus dekne kaya-kaya entuk ilmu paling dhuwur. Lah saiki zaman Bakhira ngomong nabi-nabi ki omongane wong bocah orang mikir. Mukhalatatu sholihin iku ngancani wong saleh. Ail kok iminat sing kang jumeneng kabeh hukukillah iklan hak-hake Allah Taala wa hukukul ibad lan hak-hake ibadah. Mukhalatatu sholihin iku fadilatun iku utamaan wal iktida uta anut bihim kan as-sholihin fi afalihim lan bera-bera prilakune as-sholihin as-sholihati kang saleh iku faridatun fardhu. Wa tilawatul Qur'an ite maca Qur'an fadilatun ku utamaan tapi wal amalu teng amalo bi iklan Qur'an e bima disiklan perkara fil Qur'an ing dalam Qur'an minal awamiri sing pira-pira perintah wan nawahi lan pira-pira pencegahan iku faridatun ku fardhu. Wa ziyaratul kuburi te nili kuburan e kuburu sholihin tegese nili kuburan yang saleh ku fadilatun ku utamaan. Wal istidatu te nyiapno laha maring kubur. Aita hayyu tegese siap-siap li dukhulil qabri karena mlebu kuburan. Carane siap-siap ya bifiril amalik lan ngakoni pira-pira ngamal as-solihati kang saleh. Ora kok ngsa iki siap-siap mati kudu tuku kuburan, napa? Kudu tuku napa? Kuburan sembrono. Siap-siap mati maknane bifiril amal as-solihah. Iku faridatun fardhu. Wong iki kula waca iki niki fikih Syekh Nawawi. Wa ziyaratul kuburi te ziarah kubur iku ngene, imali mujarodi tadzakuril mauti ana sebab muk krana mligine eling mati. Wal akhirati lan eling akhirat. Nah iku fataku mongko ana apa ziarah iku muk biru yatil kuburi kelan delok kuburan min ghairi ma'rifati asabiyah tanpa ngerti sapa sing duwe kuburan, maksudnya penghunine kuburan. Walau kubural kafirin senajan kubure wong kafir. Jadi ziarah kubur iku sunat, sunate ben eling mati. Nek faktore eling mati kuwi ziarah wong kafir lah ya sunat, mergo butuhe eling wong. Nah, tapi ora usah Fatihah, ora usah tahlili, paham ya? Delok kok adoh nek napa? Delok kok adoh. Ternyata kita mati juga. Paham ya? Jelas ya? Kalau balen malah ini ketua alimnya Syekh Nawawi. Ya, ziarah kubur kan diantara sebabnya gue ling-ling mati. Nah gue ling-ling mati, orang kudu ziarah wong soleh, bahkan ziarah wong kafir ya apa yang butuhnya gue ling-lingan mati. Itu disebut min gue ri ma'rifati ashabiyah walau kuburol kafirin. Tapi ya jodoh ngo, jodoh diprok dong. Ya, didelok waduh, mati juga. Atau paling gak kayak gini, waduh, moga aku mati kafir lah, aku kaya apa. Ora usah, ora usah dijajal. Aulinah widu'ain utawa kowe ziarah kubur niat ndongakno mayit. Nah iku ya fatusanu mung den sunan tobo ziarah likuli muslimin. Kedhe saben-saben Islam utawa kowe niat ndongakno mayit. Mayit muslim sing umumnya mayit asal Islam yo tekani ndongakno. Yo. Saiki wong sing mati ku luwih saleh dibanding kowe. Saleh ziarah ning Mbah Munawir, Mbah Arwani utawa ning Mbah Hasyim kowe wong alim-alim. Niatem kan barokah. Auli tabaruku te golek barokah. Lah nek iku fatusanu mengko den sunato bu ziarah li ahlil khairi kemaring wong sing apik-apik. Ya dadi ziarah macam-macam nek sekedar ingat mati ya wong kafir lah delok. Kuwi delok kuburane wong kafir kok ado ya kene. Nah niat dongakno. Ya wong Islam umum dongakno. Nek niat tabaruk ya ziarah sing kelase sak dhuwure kuwe bentuk barokah mai mayit. Auli tabaruki fatusanu li ahlil khairi. Aulia ta ihak kento nekane hak kaso dikin koyo kanca waliden lan wong tuwa. Dadi koyo kanca-kancamu nak mati stiliki. Asalamualaikum mesti stiliki lho terus bar semuleh. Terus adungan omong kon nili tho jare sik Imam Nawawi kono apa? Nili tho. Terus ben yo ben yo nak Mustafa mati stiliki kuburane. Wis yo tak stiliki yo. Stiliki ora iso nyambut. Wis. Dadi kemungkinane mau yo nak eling-eling mati tho wong kafir lah kena ditiliki. Tapi kok ado yo. Nak wong muslim biasa dungakno. Nak sak ndure kowe ngalah ber ka anak kanca tilik tok. Piye-piye hak e kon kanca ana-ana sena iki. Wa iyadatul maridi kabar mbir. Lah rene no ada takok barang mlebu ra kena. Ayo mati bareng.
mahor kowe. Wa iyadatul maridi fadilatun. Utai nili wong loro iku fadilatun keutamaan. Tapi waktu kau di luar wasiat, itu ngalap wasiat, atau nggak wasiat, itu faridotun luwe fardu. Wong nape mati, itu di wasiat. Mesti wasiat itu yang ngomong-ngomong sing penting, ben jelas ya. Mereka kados omah Indo, barang itu agak wasiat itu, ya terus keluarga itu konflik. Jadi ini juga ada agama itu kebena. Misalnya aku mati, alami ya dibagi faroid. Nah, saya mau soleh, ya dibagi faroid. Kadang dibagi faroid itu, orang pati serak. Koyo rata-rata yo nak ki Jawa yo ora faraid. Mulane kon wasiat ae. Wasiat iku utang tamu yo diterangno, terus jatah masjid yo diterangno, jatah anak waris sing pondok yo diterangno. Dadi jelas iku wasiat itu melebihi batas hibah dan batas faraid. Yo mau ngilangno nizak, ngilangno percekcokan terutama biasanya ning omah-omah bangku, omah induk. Nah, ada Jawa omah induk kan ya. Rujuk apa anak wedok sitok? Wong Jawa gak jelas ya. Umumnya rujuk, tapi nak dulure pitu wedok sitok. Wedok sitok kan gak jelas kan. Tapi trene rujuk ya. Sing omah bagus ya. Trene. Ragil ya, ragil rujuk ya, ragil rujuk. Tapi ora mesti misale anake pitu sing wedok sitok kadang ya menangan baru kae sitok itu. Ora. Lah iku ben jelas ya diomongno. Tapi sing gak ngeluai jumlah sepertiga songko semua aset. Tapi nak omah induk iku larang banget. Tapi sebagian ulama darani wasiat ning keluarga ora oleh la wasiat ali warisin tetep kudu dibagi ala faraid. Ya, tapi ulama sing ngaramno wasiat ning waris maknane wasiat iku nak diutang yo cateti terus omongno. Ya kadang untuk wong kan isin to, gen kabeh mati cerita anakmu nak diutang kan isin. Ya problem yo isin konangan. Wis konangan anak jebule sing digo ngirimi aku utangan to kan yo isin. Apa mana kau dah bujo, jumlah di nafkahkan aku duit. Enggak serah usah wasiat. Sekarang mana dengan akhirat duduk ya Allah, penting. Gak isen loh. Isen loh. Kue so nafkah ibu jumu bertahun-tahun, jumlah kau duit. Untang terus kue wasiat neng bujumu. Ternyata. Ya isen, isen tera. Isen, nak uang waras yo. Isen. Wis ben kiai ne wae engko nek wis mati kiai ne sing pidato nek wonten hak adami sing amprat monggo diikhlasno kuwi nggih tapi sing muni nggih sing ra ngutangi buantre nggih njenengan ra ngutangi ra muni nggih nggih njenengan sepuro nggih nek wonten hak adami nggih lho njenengan ra duwe hak adami al mahrumu man khurimal wasiyah al mahrumu de wong sing den alang-alangi ku man wong khurima kang den alang-alangi sapa man al wasiyah ta ing wasiyah ail mahrumu tekse wong kang den alang-alangi minasawabi sanging ganjaran wal khairi lan kaapian ala dimi kang gedhe iku man wong muni akang den cegah sapa man nal wasiati sanging wasiat. Dadi kamane nak iso ya wasiat. Awi wasiat yo status teng Quran yo yes, napa? Napa? Nak kowe ninggal dunya ya yes, pokoke falil walidaini wal aqrabin wasiat yo yes, pokoke tinggal keluarga sing apik ngene-ngene. Tapi wonten hadis la wasiat ali warisin wasiat ora oleh ning waris. Maksudnya ora oleh ning waris iku wis entuk otomatis berdasar faraid. Tapi adat ki Jawa iku ada adat ketiga, yen iku hibah. Sarok kula, pakde-pakde kula, bapak kula rata-rata ya hibah. Penake hibah kan jelas misalnya Tegal iki wae kakakku, misalnya Tegal iki wekku, sawah iki wae adikku. Sehingga ketika mayit itu mati, posisi wis gak pemilik semua itu. Berarti sesuai kaidah napa? Hibah. Paham ya? Tapi nek wis kadung mati urung hibah, mau ndak mau harus dibagi model faro. Faro ya, faro itu biasanya sing wedok ora gelem mergo ditakari misu hadil. Saya. Nah, duwe 3 juta iku jek gelem. Mergo kakake entuk 2 juta, cawe itu entuk 1 juta iku jek gelem. Mergo kacek mung 1 juta. Tapi nek 3 miliar. Jadi tambah besar lho iya to, Mas. Ya, aku di pitik telu. Sing lanang untuk loro, sing wedok untuk cita, aku gelem mau pitik wae. Tapi nak di alpat telu. Loro sih, utawa duwe 3 miliar. 2 miliar, uang kacek uang iki. Ngaduk marat kuwi gampang rido iku. Akhire kan jadi sing wedok adikmu kan, wis mas pek wong pitik wae. Pomene wedhus kuru telu. Cempe wah. Pek nulis setu ki kamu. Masalah iki miliaran. Ya entah tenang, pemenang sing asete miliaran triliunan. Pemenang 3 triliun. Kakak entuk 2 triliun adike.
Wah, tambah iman mana? Mana melarat ubaru kau terus gak geger kan? Kau sidik wae kok. Tapi sing gelem melarat ya sapa sudah bosan. Melarat ya repot. Ya, jadi wasiat itu ada tiga ulama tadi cara pandang. Rawi ngriwat ta hadis sapa Ibnu Majah, Ibnu Majah ana Anas sing Anas faqalan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man mata ala wasiatin. Man disapane wong mata mati sapa man ala wasiatin ing atase wasiat. Iku mata berarti mati sapa man ala sabilin ing atase dalane pangeran wa sunnatin lan sunnahe Kanjeng Nabi. Wa tuqonan mati dalam posisi takwa wa syahadatin lan mati dalam posisi syahid. Di wong wasiat iki mau lah sing paling gampang wasiat nyatet utang lah wis iku wis wis penting tenan ya. Tapi isin umume wong ku yo. Kulo de kanca me mati tak kon wasiat yo ora gelem. Isin Gus. Mergo rata-rata isin tenan. Pemenang sing wayah ra konangan tambah isin. Ono kiai iki niki kisah nyata. Ono kiai iku di bojo Zainab. Iki kisah nyata. Apa kabundut? Kiai gede. Ora perlu tak sebutno jenenge. Zainab endi kula bah. Lah bojo pertama ya Zainab. Dene pinter golek wayahan sing padha Zainab. Zainab endi kula bah. Cek takok Zainab endi. Ternyata Zainab yang lain tapi dia rawani nerangno. Sing ro supire cadel maksud ora Zainab iki, Zainab kedua. Nanti dia ingin wasiat nak waris bojo. Bojo nak sing lanang mati kan untuk sumun itu seper 8. Nanti anak kan untuk seper 8. Kan wasiat maksudnya faro itu kok jadi bagi bojo kita. Ono Zainab yang satu yang tersembunyi. Jadi ini aku orang wani ngelamafat nama ini Zainab nanti. Kulau bah, lelah bojo pertama itu Zainab. Zainab nanti. Sesuai faris mati tenan tanpa penjelasan. Supirnya cerita. Ini gue gak ada wayoan dalam ini. Oh iku tuh langsung tiba, pe mati pola. Lu ngerin nih wasiatnya bab, oh payon. Ono uang wahyo sukses nganti meh mati. Nak mati gelum-gelum kan wasiat, karena kok bujo kan untuk warisan. Tapi piye oleh rahno itu piye? Bujo nih raro blas, anak nih raro blas biasanya raro kan supir. Supir santri kan jerawani cerita punya ini. Rasa dikei uang tutup mulut ya serah cerita. Akhirnya ya enak Zainab kono ta. Bareng mati tenan. Apa maksudnya piye wong aku? Ning pinggire aja golek Zainab apa bas lali mboten mboten lali pancen kalih Zainab niku. Ki mandi wasiat ngono ya. Ngeri ya. Tapi dewe Nabi kudu diwasiatno kang ngono ya. Gak terbongkar ya. Wal makola ala syirau tema kola kangkaping sepuluh iku analiin sangi sidin ali karumawahu wajah annahu kol manti sapani wong istaka yu bronto sopaman ilal jenati maring suarga saro amko cepet-cepetan sopaman ilal khairati maring biro-biro keapian manani asro atikisi cepet-cepetan sopaman adzahaba ing budalan ilaiha maring khairat wamanti sapani wong asfakoy wedi sopaman hadaro atikisi wedi sopaman menanari sangin rokok intaha mongko mendo sopaman anis syahwati sangi biro-biro syahwat aim tanah adik semoh sopaman anit tiga iharoka din nafsi sangi ngetuti biro-biro gerakane nafsu wong sing wedi neraka ya harusnya berhenti dari syahwat waman disabani wong iku tayakona yakin sopaman bil mati kelan kematian in hadamat mongko dadi hancur alih ngatasi manapa aladat biro-biro enake urip wong sing eling mati iku tentu keenaan dunia iku tuntas bidali klantal al-muhmalati kang kosong sangka titik evaniat tegese rusak apa ladat au bidali uta klantal in hadamat al-mujama ing koto atekse terputus apa ladat wa man disapane wong arofa iku ngerti sapa man adunya ing dunya wong sing ngerti dunya iku wis ngene iki ra ono rasane kowe sugih yo duwe masalah mlarat dadi masalah kowe presiden yo duwe masalah ora presiden yo duwe masalah. Nah, dunia orang ruwet, yang gue presiden juga bingung gue tandem, padahal lu presiden. Terus kabeh dunia gue marah juga bingung, suka bingung. Dunia gue anak kan saat ini dunia gue darul mihani. Iku omah uji, yang wal kadurat lan omah yang budak. Kadur ini budak, kadurat pura-pura budak. Dunia uang soleh budak, kabeh bulat, pokoknya dunia gue bulat. Soleh, soleh bulat, ke soleh bulat, dolem bulat, emang. Makanya uang dolem di polisi,
kepenggaweanmu itu pengedar narkoba. Nak kau yang sholat itu kewasalan hormat masjid terus rana sing gaji. Pokoknya ruwet. Ruwet. Jadi untungnya ruwet. Tak rewangi sholat ya ini ya Allah kok ngene-ngene wae. Saya wong dolim duwe akeh tapi musibah ya. Akeh wis dunya ora ana rasane. Wong sing roh nak dunya iku darul mikhani wal kadurat iku hanat. Iku dadi ringan ali ngatas iman apa al musibah tu pira-pira musibah. Elana tegese dadi ringan. Song kata lain nil. Ali sing ngatas iman apa asyada itu apa pira-pira kerepotan anazilatu kang turun. Wa makola hadiyata asarwal.